Kok ayu temen saiki. Ayu, ayem tinggal lunga iki Ayem. Tunggal lunga nyong ayem. Ayem. Nyong Bali, Mbak. Oh. Tangi. Tangi. Nyi tangi kenal nyong pora. Ora. Ah kok ora kenal sih? Ora kenal. Omongnya nggo mobil, dia mobile. Riko kepengen banget mobil, Pak. Cek lu tak tukokke mobil. Temenan ndek duwite. Endi? Temenan. Temenan. Tapi nyong ora oleh nang kene. Kok nang kulon. Nang kula nang sapa? Nang gone baru. Nang gone gendut. Riko wis adus apa urung iki? Hah? Wis adus apa urung? Oh wis. Pilek. Ngomong. Nyong kangen banget karo Riko kangen ora sih karo nyong. Lunga kono lunga nyong oleh lunga. Kole lunga gebangetan teman. Ora oleh bali nyong seneng lunga-lunga ijo. Jangan gandul. Ya Allah, Riko lunga-lunga jangan gandul. Heeh. Ngepeki kae nggon wong kae. Wong apa ngene dhewek kok ngene wong. Yo. Bunder. Kok ayu teman saiki. Ayu, ayem tinggal lunga iki Ayem. Tunggal lunga nyong ayem. Ayem Bangetan Riko, Mbok. ayem. Poso apa ora saiki? Poso. Temenan. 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 Poso. Mbak Penny poso apa ora? Tak bantu, tak Poso. mobil. Temenane nyok kayak mobil. Yo. Apian temen Riko, duit teko ngendi? Duit garong. Garong. Tak laporke polisi Riko nek garong. Men. Oh. Bunder. Bunder. Cek tak kei mobil sing api. Temenan? Temenan. Dungane salaman. Salam. Nek ngapusi kon ngapake? Gedok. Gedhok. Temenan gedhok.